Enak iki tuku sawah dhisik apa tuku omah sik ya? Apa tuku mobil penake? Penake tuku apa dhisik? Tuku mobil, tuku omah, apa tuku karangan, apa tuku sawah? Nek cara aku ya mending ngurus bojone timbang enak bojone. Wong bojo sitok ae arang tak sambangi. Anu iki apa jenenge mesine rada seklek ngono lho. Cara sekri ceket, kadung maju srut wis gak gelem mundur neh. Ngono tok ae. Lah mosok kowe jek nom-nome bocah kok ngadepi bojo sitok kaya mesin wis debleng. Kok sekre macet iki lho. Apa tau puline kok sekre macet iki. Jane ya tak rumah karo kendaraan umpamane kaya kendaraan sing nyari-nyari luwih mening-mening lah. Sing lawase rada piye ngono wae tumpakane iki. Ya kleru, kowe kudune ki nek duwe mesin ngono kuwi iki diramut sing di omah iki. Aja ngasih mesine kancane. Yo ngono kuwi oleh-oleh bareng garap mesine dhewe. Macet sekre gak tau mbok garap. Jane ya wis tak ramut, tak tukokne skincare. Tukokne apa sing enek siri-siri barang ngono kuwi. Lah terus enek perubahane apa ora ngono kuwi? Enek rene padha ae. Perubahane ya enek. Biasane aku ki lawuhku ya ayam, sate. Bareng nukokne skincare bojoku, lawuhku ganti malah berubah dadi lawuh tempe, tahu, lawuh sambel ngono kuwi malah. Kuwi jenenge gak berubah. Kuwi jenenge mudhun. Nek berubah ya malah empeh eta moning. Mangane barang mening enak-enak ngono kuwi. Lah makane kuwi, lah timbang tak ngragati kuwi pikirku tak get tuku sawah, mobil apa omah ngono lho pikir kuwi. Lah terus awakmu duitmu akeh apa ora arep tuku sawah mobil barang iki? Kuwi masalahe, duitku ki ora akeh. Makane bingung, upama akeh ya ora bingung aku langsung tak tuku plek ngono. Lah ya kuwi masalahe, duwite iki lho sing rong enak. Oh alah, dene nek ngomong kok yo. Bener enak duite. Lah makane kuwi aku bingung, dapat nek duwite ratik ngomong langsung tak duwiti plek ngono penak nek duwite. Iki ora enek masalah iki. Oh alah. Dene Space ngono kuwi sitok pira to? Omahku ki nek udan ngono kae iki lho bocor. Arep benakne iki pane kok piye ngono ki. Nek kowe golek space ngono iki ya aja sing nyar, golek ya sing bekas. Dadi untuk murah. Pomone tuku siji nyar, kok tukane bekas entuk loro. Masalah iki bocor. Nek arep tak benakne pas udan ngono kae iki lho. Arep munggah dhuwur wuwungan kan ya udan, sambar bledek malah biar malahan. Nah benakne ngono kuwi ya pas gak udan ngono ki. Dadi roh awake penak ora sambar bledek. Nek pas gak udan lho ora bocor, nyapo tak benakne. Bocor iki pas udan ngono kae lho. Nek gak udan ora bocor. Iki dikarep iki. Jula harap benakne bes. Nek udan wedi sambar bledek. Lho kok para bocor nek udan. Iki dikarep iki. Lah pancen iso e. Nek gak udan ngene iki ya ora bocor. Bocorane pas udan ngono ki banyune mlebu pas udan. Kowe nak gusur nae omahmu kuwi. Bocah buwet kok letong. Apa enake tak celukne pawang udan ya. Dadi nek arep udan ngono ben diempet carane iki udane ben gak sida udan dadi gak bocor omahku. Lah kok percaya karo pawang udan? Lah pawang udan ngempet tuyuke dhewe ora iso. Pawang ngempet udan gak mau biyane lho. Kowe dhewe cecerane udan. Iya. Nah terus piye solusine ngono kuwi? Lah omahmu bocor apa ora?
Lah nek omahku nek ora udan ya ora bocor. Nek udan. Lah nek udan ya mesti bocor. Bana padha wae. Deng deng deng. Nek ngunanku kuwi nek udan iki bocore sing ning jaba, sing ning jero ya gak aman. Tak peke omahmu kan gak bocor, tak peke ndang. Enak omah koyo gubuk-gubukan. Anggitmu kok apik omahku. Ha iya, nyambut gawe alame kok wani koyo alam gaib ngene iki lho. Ngedeni. Lah maksudnya piye ta kok koyo alam gaib iki? Iki kok mosok kayak gena-gena gaib ae. Budal itu duit katakan 200. Kayak golek dagangan ditukokne terus didol maneh. Ora malah tambah malah sudo ilang ya. Ini gak kuwi jeneng ilang ngono kuwi. Malah garek 180, 150 ngono iki piye? Lah kuwi iki ilange nang ndi garekan? Itu kopi apa rokok? Kadang ngopi nang gone rondo kergan ngono kuwi lah. Duit 30.000 ngono ki ta. Entek mek selikur. Arep tak jaluki susuk kok yo gak penak. Duit 9.000 yo malah gak tak jaluki susuk. Ngono kuwi ilang tinggal titik ngono kuwi. Kadang nek nang warung ngono kuwi lho bakule ayu ngono kuwi. Duit 50 nah to. Kok entek 20 ngono karo tak jaluki susuk ki ra penak aku. Lho bakule mau ngene iki. Ilange ngono kuwi. Lah kuwi iki lho jenenge ora gaib. Wong kuwi kesalahanmu dhewe. Ngono kuwi. Nah sing marai awakmu ngono kae kok iso dari kon loman karo wong rezekine ben lancar. Apa meneh iki bakule iki rondo ndek anak pake mati kan yatim to. Jarimu ngono kuwi sing gare rezekine akeh. Iya ya. Bener jane iki. Tapi wis entuk urung rezeki awake iki. Nek arep ngekeki wong arep balikin ner rezeki sing akeh. Iki kleru. Sing tak arep-arepe duduk balike duit kuwi. Sing tak arep-arepe bakule kuwi lho. Lah nek ngedoli ngono kan lho, Mas, kopi susu ngono ae. Gak kene imane bih tergoda mesti. Ya kowe iki pikiranmu ngono terus Apaan menjar pikiranmu iki? Lah nek gak dipikir kuwi apa neh? Wong rabi iki enake mek kelontok, liyane iki amburadul wis jelas wis. Lu kok meleletmu kayak ngono ki lho. Pikiran jajal kowe rabi pirang tahun. Enake nang ndi jajale? Yo, penak ora iki garek awake dhewe sing lakon. Ora usah ngomong pas kelontok, penak. Liyane yo akeh penake, cuma kurang nrimo. Nrimo ki nrimo apa? Sing enek ora enek kok nrimo. Wong nrimo iso meleh ngono le. Iki wong nrimo ngono lho. Oh, sing kok maksudnya nrimo garis sing Gusti Allah ngono to. Yo iya kuwi. Lho kalah. Pak Sunari, karo bojone kuwi. Iki gawe ning rasane wong bojone kuwi. Pak Sunari jenenge. Ora usah dipikir wong rasane mbok ben. Wong ngono kuwi senengane ngono kuwi. Anak tanggane seneng wedih, anak tanggane sedih saweneng iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya. Enak ganti ngomong apa lik? Kok ketae santai. Gila tuh. Ngomongane urip kok sesuai kok saya sahdu mbane rasane. Lah yo piye Gus niki? Bingung rasane. Ngene lho Lik, sambat iki aja sambat menungso. Sambat karo Gusti Allah. Lek duwe keinginan ya dibatin, ora usah diomongane wong ben dadi donga ngono Lik maksudku. Lah kok omongane wong kuwi ngabar dadi dongane gak mandi. Ya iki jenenge Gus swasta. Isone ngomong tok. Ora iso ngakoni jajal kan dadi aku. Lah kowe iki ora entuk ngono, wong iki didelok sing apik sing ndi sing elek sing ndi. Gus ngono ku yo ngomongi apike eleke, diomongi awake. Jare awake iso nyaring apa ora. Tapi tergantung karo oleh menyukuri. Piye carane menyukuri?
rezeki kabeh wis diatur karo Gusti Allah. Tinggal awake dhewe piye oleh mensyukuri nikmat iki. Busari ngomong kok jok-jok. Lah iya, terus carane iki mun terus piye nah jajale? Asline menurut agama Islam iki carane gampang le. Contohnya kalau ini wayang ngasar awakmu ya aja cangkruan iki ndang sholat ngasar. Wae sholat ya bae enek wong sing loro ya ditulung, wong tiba ditulung kan amal-amal sing apik ngoten lho. Nah, ya bener sing diomongi. Tapi kan daerah di beban. Ya nek masalah utang kuwi asline iki iso di alon-alon. Gara iki utang iki gak tau leren terus ya. Ya kuwi lho sing marakno pikirane buleng, nafsumu kegedean, ora iso ngukur kemampuanmu. Bener gak lah ngomong iki? Jajal angen-angen dhewe ngomong aku, bener kok gak? Ya wis, iku angen-angen tenan, aku wis wayang imami maghrib iki. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ya? Kata ngono. Nanti mati. Nanti tetap. Alah, tekan kono lho ngopi. Lah iki ana apa ya kok nglupuk ning kene? Mari ngaji niku jari iki lho. PKI pituwah awake iki mau. Ngaji apa? Nggo aku pisan dijak. Ngaji ki ngajak Cina. Udah foto kuwi. Gede kuwi. Ngaji apa ngajak Cina. Ngawet tekon ngaji apa ngaji babakan agama. Kok ngaji apa? Ngaji utang. Kamu jangkepe pisan anggere ngaji jengane barang siji ngono piye. Omongan Busari kamu ya enak bener jane. Cuma awake sing kurang ngait. Jane nek masalahnya itu ya kondang. Jajal ngene iki utange dilunasi karo wonge to. Panggah nek utang ibadah ya mau kalah karo kono. Utang cocok piro. Masuk iki. Paling arep utang awake kondingan. Nah pokoknya demaki nguringin ya para kok sauri utang kowe. Mari ketemu boyokku bawang kang iki. Wah, karena foto kirene Pak Nok emang. Alamat masih bisa rewel sendiri ket mawang aku. Lagi diparani ngajak buyar. Ya wis ayo. Ini namanya motor ini bergizi, mengiranya gizi ini kok tak buyar piye buyar ae.